Nangis tenan aku. Tangisan Angger kabeh. dengan dengan zaman semono. Nek mikir ning Jawa rada apa-apa diangkat netan kok kene Banjar. Aku nangis tenan. Nang pengen mulai ora ono sangu. Tenan Kak aku ngelongso uripku ndek men. Oh, Kak aku ngger. Kelingan zamane semono ya Allah Gusti, ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Sengsara ibu ya. Pol paling pahit tak lakoni wingi. Di balik hamparan lahan gambut di pelosok Kalimantan Barat, berdiri sebuah pemukiman transmigrasi yang usianya masih terbilang muda. Meski baru sekitar 14 tahun dihuni, jejak perjuangan para transmigran masih begitu terasa di balik deretan rumah-rumah panggung sederhana yang menjadi saksi perjalanan hidup mereka sejak pertama kali datang ke tanah ini. Hai semuanya, selamat datang kembali di channel YouTube Dotri. Bersama saya, kita akan kembali menelusuri kampung-kampung transmigrasi dan desa-desa terpencil di berbagai penjuru Indonesia. Pada episode kali ini, kita akan mengunjungi sebuah kawasan transmigrasi yang berada di Desa Sungai Mata-Mata, Kecamatan Simpang Hilir, Kabupaten Kayong Utara, Kalimantan Barat. Di desa ini terdapat dua kawasan transmigrasi, yaitu SP3 dan SP4. Nah, perjalanan kita kali ini akan dimulai dari SP4. Kampung Transmigrasi SP4 dikenal sebagai salah satu kawasan transmigrasi yang masih relatif baru. Pemukiman ini mulai ditempati oleh para transmigran pada tahun 2012. Meski belum selama kampung-kampung transmigrasi era 1980-an atau 1990-an, kisah perjuangan warganya ternyata tak kalah berat. Saat memasuki kawasan ini, kita langsung disambut pemandangan beberapa hamparan lahan yang tampak menghitam akibat kebakaran. Memasuki musim kemarau, ancaman kebakaran lahan memang menjadi tantangan yang hampir setiap tahun dihadapi masyarakat yang tinggal di kawasan gambut. Bahkan, beberapa kebun kelapa sawit milik warga juga terlihat ikut terdampak oleh kobaran api. Oh, ini kemarin rumah Tran. Nah, tapi ini udah lama yang ini. Udah lama. Udah ada 5 tahun. Ini sih baru sekitar 10 hari. Ini kebakarnya berapa kejadiannya berapa hari yang lalu? Kita 10 hari yang lalu lah. 10 hari yang lalu. Nah, itu cepat ada pemadam kebakaran yang madam. Oh, jadi semua ini kebakar, Pak. Nah, Kalau musim kemarau memang kayak gitu atau gimana, kayak Pak? gitu mang. Api rokok pun bisa hidup. Aduh. Kalau mau dibakar, tapi mau bakar kebun ini. Iya. Jadi sayang ya, Pak. Itu kemarin sawitnya udah berbuah belum itu? Udah buah ada. Oh. Jadi kebakar ya, Pak ya? Ini kalau kebakar gini sawitnya? Ini kan yang punya ini kan, apa tuan itu kan sakit. Oh, jadi nggak ke... Nggak benda pelihara itu. Oh, nggak tahu gitu ya, Pak ya? Nggak dipantau gitu ya? Jadi ini kebakar. Jadi kalau Punya saya itu yang punya. punya Bapak juga kebakar? Ah, Wah, itu udah tinggi nampaknya ya? udah. Itu masih bisa hidup nggak, Pak, kalau Bisa, kebakar bisa. gitu? Bisa ya? Cuma dia itu stres lah. Stres. Ah, Wah, sayang sekali ya, Pak ya, udah berbuah nampaknya itu ya? udah. Wah,
Risiko tinggal di sini ya Pak ya? Nah, tapi kalau di atas ada. Oh di atas, temennya. di atasnya enggak, Ada. cuma di sini aja ya? Sini. Cepat dibantu api itu pemadam saya, pemadam api. Oh langsung ke sini pemadam kebakarannya. Pakai helikopter atau apa Pak? Pakai manual, ya pakai mesin. Oh pakai mesin. Ah, Jadi ini ya Pak ya, yang Bapak panen hari ini. Itu. Masih lanjut nih Pak ke sana. udah selesai. Udah selesai nih. Udah 2 kali panen. Nah, kemarin panen enggak ada habis, ini selesai. Oh gitu. Oke. Makasih ya Pak ya, Ya, atas sama-sama. waktunya. Saya lanjut lagi ke Ya, sana. Semangat Pak. Ah, Kampung Trans SP4 sendiri berada di kawasan Pasang Surut dan terdiri atas 5 TR yang terbagi menjadi wilayah A dan B. Karena baru mulai dihuni pada tahun 2012, rumah-rumah asli bantuan transmigrasi masih banyak berdiri dan mudah kita temui. Belum banyak yang mengalami perubahan bentuk. Jalan utama menuju kampung ini pun sudah dicor semen sehingga akses menjadi lebih nyaman. Meskipun jalan di dalam masing-masing TR masih berupa jalan tanah. Di salah satu rumah panggung sederhana inilah kita bertemu dengan seorang transmigran generasi awal yang telah menetap sejak tahun 2012. Beliau berasal dari Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Dari rumah sederhana inilah kita akan mendengarkan kisah perjuangan mereka di masa-masa awal transmigrasi. Bagaimana mereka memulai kehidupan dari nol, beradaptasi dengan lingkungan baru, menghadapi berbagai keterbatasan, hingga bertahan selama 14 tahun di tanah yang kini mereka sebut sebagai rumah. Asmanya Ibu? Ibu Sutim, Ibu Sutim. Ibu Sutim dulu dari daerah mana? Blora, Kecamatan Keradenan, Desa? Kabupaten Blora, Desa nih? Desa Jati, Jati. Kelurahan Sumber, Wates. Waktu kesini sama siapa aja Bu? Sama bapaknya, sama anak. Dari Blora berapa orang? 10 kakak? 10 kakak. Dari Blora itu? Iya. Nempatin yang kene wae apa dipencar? Nempatin yang kene kabeh Kak, ora ono sing pindah, malah nambah wong Blora. Malah nambah luwih akeh meneh. Lu akeh meneh? Heeh. Kuwi seangkatan apa nyusul? Nyusul. Oh nyusul. Nyusul. Ming tangga ngerti kene terus tuku. Oh tuku. Nek sing perangkatan tran cuma 10 kakak. Sing asli trans 10 kakak. 10 kakak. Iki ning TR pundi, Bu? Iki TR 3A. Wong Komblora Pak Wiji, Mbah Paidi. Lah ya Pak Wiji ku, wis tak sebut kan Pak Wiji. Terus Mbah Paidi, omah kene. Terus Pak Bunari. Terus Pak Dewantio, Pak Lasiman, Subekan, Mbah Pur. Sapa nih solok nih ya? Eo Surani, Sunwardoyo. Pas 10. Mujaka, pas 10 wi Kak. Masih semuanya. Masih semuanya? Utuh. Wi. Utuh semuanya ya. Ora ono sing Bali Jawa ora ono. Ora ono. Heeh, Baline mek tilik engko rene meneh ngono. Oh, nggih. Asli. Jadi asli pokoknya. Kalau Bapak namanya sinten, Pak? Pak Paidi. Pak Paidi. Iya sih Blora podo. Waduh, iyalah kan suami istri. Jadi waktu Bapak sama Ibu kesini, waktu awal sekali tempat ini nih seperti apa sih, Bu? Masya Allah Kak, rekoso.
ngarepan iki sak hutan, Kak. Belum Keadaan banjir segini. Hah, banjir. Banjir. anu cuman jalan tok yang lihat, sini enggak kelihatan. Omah itu Ngarepan omah iku banjir kabeh. Ning omah iki alhamdulillah kan digawe tingkat. Itu loh, tingginya aja. Digawe tingkat, lah dadine apa ming ratan tok Kak sing ketok ngono. Mlebu omah kuwi nek anak cilik ya kudu digendong sik. Nalika Barang-barangnya ya dideleh neng kuwi neng ratan sik, engko lagi nimbali kayak lebokke barang-barang, lebokke anak sik. Kuwi waktu ibu pertama kali Mm. sampai ning teko kene. Pokoknya lagi teko kene iki wis suwene rong sasi. banyu Banjire. Heeh. rong bulan nggak ketok lemah. Aku ki wis rasane kaya ora kerasan kae, Kak. Alah. Ming nangis Eh, pintu ngguri ki ning ngene dalan ki ndi parake aku cara bali ning delele iki Gusti Allah ki yo sangu yo pas-pasan, Kak. Omahnya asli. Nek kelingan jamane semono kudu nangis, Kak. Nangis. Yuk. Mangane ya ora apa-apa. Ora kei jatah apa Bu waktu kuwi? Nek jatah ono, Kak. Ono. Ono jatahe full. Pirang tahun Ibu? Setahun setengah. Tahun setengah. Beres misalnya aku 10, mbah 10, anak 10 ngono. Per bulan kuwi. Tapi ya terus entuk kacang, entuk ikan asin, ya pokoknya apa bae diwenehi, Kak. Enek minyak goreng apa-apa diwenehi. Nggih. Pokoknya awake dhewe tuku dari Lombok, dari apa kae bawang, brambang ngono kuwi. Nggih. Nek masalah kacang tak akoni pemerintah barate ngweki wong tran diweki omah, diweki lemah. Wis alhamdulillah isik diweki mangan suwene setahun setengah. Ngono. Jadi kayak lemahnya pirong hektar waktu kuwi? Rong hektar lemahe. Itu tran umum kan ya Bu ya kene ya? Ora tanpa ora umum. pokoke tran umum. Tran umum ya. Kuwi berarti zamane Presiden sapa Bu 2012 kuwi? Jokowi, Jokowi, Doyono aja. SBY. MBY, Oh, Cek Pak SBY nggih. SBY. Waktu Ibu 2012. ning kene kan banjir. Berarti kabeh iki banjir apa cuma Banjir, ning kene? kabeh. Walah Kabeh banjir STM kuwat. iki. Mengkari ratan tok kuwi, Kak. Masyaallah. Sing kene iki pol paling jero nek TR 3B kono ijek mending. Isek apa untuk cetek. Lah kene pokoke wong kene apa TR 3B iso nandur kacang, iso nandur waloh, iso nandur apa kuwi sayuran apa. Kene urung iso, Kak. Sudah dipilah Ibu selama bertahan hidup bercocok tanam itu di tengah banjir gimana lah? Ya, iso nandur budin. Oh, ubi. Pertama, Nandur. Mbah itu kuwi nandure ubi, terus Nggih. Lombok kuwi. Alhamdulillah wong sing perangkatan guri iki alhamdulillah iso nganu, iso nulungi nek awakku dhewe banget terkosone. Saling membantu ngono ya Bu ya. Iso ngeweki boten, iso ngeweki apa kae Lombok ngono, Kak. Jadi kono gari kono tuku brambang, bawang ngono kan. Nek minyak goreng kan mesti anu pemerintah. Nggih. Sayuran apa? Agak ditandur. Aku Kak Lombok biyen urung nandur dhewe 5 kuwi wis 5.000. 5.000 didol. Heeh, kacang panjang ki lho wong yo ora ngerti dalane ndi, parake aku ning ndi kan ora ngerti. Berarti kabeh hutan ngono Bu. Hutan mengki sak dhuweret iki rono tok. Rono kuwi hutan kabeh. Ibu iki sing angkatan pertama apa? Aku pertama. Oh, jadi TR telu ki pertama. Heeh. TR endi meneh? Papat anyar. Ya TR 1, TR 2, TR 3 kene Nggih. iki pertama. Tapi sing deretan kuwi guri tahun 2013. 2013. Sing iki sing sak deret iki terus sampai teko TR 4, TR 5. Kuwi ngono. Ibu sebelum yang rene iki enek sekolah apa pembelajaran tren apa ora Bu? Ya ono ning Semarang. Oh. Jadi karakter tanah ning Kalimantan ki piye? Berarti Ibu ngerti. Diwenehi karo apa diwenehi ngerti karo petugase
tran kuwi ngono. Misale nandur sawit ya aja cedak-cedak batas. Misale nandur apa wae lah pesene wi neng Semarang dikon marit perbatasan wi ngono. Dadi ben aman ngono. Berarti ini pembelajaran tentang tran lah sebelumnya ya Bu ya. Seminggu Kak aku neng kono ning Semarang. Di sekolah ning Semarang niku. Seminggu. Pendidikan. Ibu sama bapak dulu backgroundnya petani atau bukan dulu? Waktu di Petani. Jawa. Petani. Petani asli kok. Petani tukang nandur pari nggone uang Kak, aku terus terang. Lumayan deh orang Bu. Jadi gimana kehidupan ibu di Jawa dulunya? Lah, ya susah banget. Susah orang di lemah. Mending neng kene. Nek aku kerja nuni wong lumayan wong. Oh, berarti buruh ning gone wong. buruh tandur wayah maton ngono Kak. Neng Jawa kuwi aku terus terang Kak. Wong Gusti Allah ora kena dihapusi kok. Aku alhamdulillah bersyukur neng kene iki. Alasane aku pengen tran neng Jawa kurang ekonomine kurang. Anake akeh ngono Kak. Pinten anak ibu? Anakku 5 ninggal siji. Apa sing sih? Sing isih 4. Berarti ibu nggawa anak saka Jawa 4. papat. Sangkene kabeh iki. Ini kene kabeh. Jadi karena sulit niku, jadi ibu memutuskan ikut tran. Pokoknya golek mantrine neng ndi? Ya ngerti kan mantrine neng anu kan neng desa nggonku kan desa Jati. Nggih. Kelurahan Sumberwates. Nggih. Lah terus apa wonge neng ndi ya nganu digoleki. Lah temu Kak kuwi neng desa Gayam. Daktari wong-wong. Lah aku terus melok iki Mbah terus daftar. Ngono. Lha piye Kak ning kono aku mung buruh tandur awakku kuru, rupaku wireng kok, welik kok. Mending aku to ning kene to alhamdulillah ngono. Aku Panase ra tahan. wis aku. Nggih. Jadi ibu nyarene enek syarat-syarat gawe tran ora? Apa bayar ngono trane mbiyen? Apa gratis? Waktu melu tran kuwi. Nah, dipikir ya kaya gratis ya, Pak. Gratis ya? Nek mben aku terus terang kelangan duit Kak. Kok kelang? Ning ora akeh ngono. Kasih tahu nggak? 1.500.000. Kan mantri tran kuwi kan yo ibarate mlaku kan yo nggo motor to Kak. Ngono ndek kan padahal ki jane asline wis dibayar kok pemerintah. Tapi wonge isih njaluk ning aku. Ya aku buruh-buruh tandur, buruh iki, buruh kerjal macul sing apa to Kak ya dikelumpukke sithik-sithik digawe bayar. Oh, jadi enak bayarnya juga. Nah, kuwi ya rasa paksa belum ora. Oh. Biyen ibu nggawa 4 anak kan? Wis umur piro wae, Bu? Anake Sing loro mben wis nikah. usul. Terus sing siji merantau ning Kalimantan anu sing anak nomor 3. Nggih. Merantau ning Kalimantan ndi Mas? Selatan. Nah, kuwi aku ning kene 2 tahun lagi nusul rene Kak anakku sing anak nomor 3. Nek iki ngono ya isih tak gowo. Oh, berarti masih kecil dulu. Cek kelas. Oh, cek sekolah. Ya kelas munggah kelas loro to Kak tak gowo rene. Jebule ning kene ora ana sekolahan. Ning kene ora ana sekolahan. Ben. Dadak gawe iki. Ya anakku nganggur 2 tahun ora sekolah. Oh, berarti selama 2 tahun kuwi iki ora enek sekolah ya, Bu? Ya lagi dibangun no sekolahane, ki mulai diajokke ning nggone dinas ya. Oh, dinas tran ya lagi medhun anu iku sekolahe. Mane senek majane. Urung enek ning kene. urung enek sekolah. Nek masjid pancen diwenehi. Karo kantor desa kuwi diwenehi anu kuwi. Puskesmas enten ora, Ibu? Enak. Enten ya Komplit. ya. Berarti cuman sekolah aja dulu ya. Heeh. Kalau sekarang udah ada. Oh, wis iki apa, Kak? SD, Deretan kene SD. SMP. SMP-ne metu ning mata-mata. Oh, SMP ini mata-mata. Ora ada Ibu ya? Oh, ora. Oh, SMA SMA ning Melano. Melano. Oh, nggih. Akses jalannya rono apik ora, Bu? Apik Apik kan. ya. Ngono, sing elek iki kene tok.
Kabeh nek sing nanem pari ora Bu awal Bu? Yo nandur pari kabeh kok, Kak. Oh, Bapak ki nganu, Kak. awal nandur guntenan. pari. Heeh. Guntenan nganu nggone sapa sik ngono. Misale Rombongan. heeh nggone Mbah Paidi ngono Mbah Paidi sik ngono. Ngono wis anu terus kae ditajuki Pak. Gabah ngono. Api ora parine waktu Ibu Ya nandur alhamdulillah yo kena Pak gawe jaduk entek pari. Oh, berarti waktu jaduk entek Ibu wis duwe Pari. pari. Berarti aman ya? Ora pernah kelaparan berarti. Orang tahu kelaparan. Pas banjir kayak ya anu. Piye, Pak? Untuk jatah apa, Mak? Mie. Mie. Oh, Banjir. oke, waktu anyar-anyarane banjir. Nandur pari ya untuk abu untuk apa biyen nalika. Ya dibantu alhamdulillah Kak. Ibaratnya pemerintah ki ibaratnya ndeleh nganu anak buah ning nganu ki ora apik lah. Apik ya, Ibu ya. Aku Banjir apik. ki anggere wong banjiran akeh iki. Wong sing desa njero kono iki banjir. Oh, saiki cek banjir ora, Pak? Wingi bar banjir tapi ya ora suwe, ora koyo ndek-ndek. Oh. Wis beda. Apa ora nek pintu air, Ibu? Saiki. Lembok Kak, onane ya parit ngono kuwi Oh, berarti piye? orang nek pintu air ning kene, Ibu ya. Oh. Ukuran carane ya penak. Ya, oh berarti nih kene orang enek pintu air, tapi nak listrik wis aman. Alhamdulillah. Lagi masuk Kosong. Ndek poso poso wingi. Heeh. 2024. 2025. 5. Heeh. Oh, ini listriknya baru 2025. Heeh. Barang 25. Oh, tapi alhamdulillah ya, Bu ya. Sebelumnya berarti pakai inilah ya panel surya. Heeh. Suryane aja. Ije. Oke. Saiki mata pencarian Ibu karo Bapak apa iki? Wis kerja nih. Anu, nandur apa saiki? Ming sawit. Ming Ora iso, sawit. ora iso nandur apa-apa, Kak. Misale arep nandur apa lombok apa wis ora iso wisan. Napa kuwi? Lah engko kadang banyu ora teko ya, Kak. Mate lan kuwi lagi teman-teman iki dene kebanjiran. Pidekane banjir, Kak, kuwi. Oh, makane di ngono ke. Heeh. Kuwi dideleh kono kuwi maune banjir. Kelop nganune tandurane. Berarti rawan banjir nih kene, Bu. Heeh. Tapi nek ora pikirane tata, Kak, isine mung kudu mlen Jawa. Angger pikirane angger nek banyu ki banyune nek bening ngono, Kak. Wireng lan nek boyo nek apa kan yo malah Wireng banyune. wireng. Barang kali tapi gak asem. Ora asin. Asin ora? Ora, Ora ya. ora. Bertawan. Berarti saiki mata pencarian Ibu karo Bapak ki sawit. Sawit. Nandur apa, Kak? Oh, nandur sayuran kae yo dadi ning pulibet ngono kae. Banjir ya mati kok. Iya, jajalan. Masuk Masuk mlebu tran ki lho, Kak. Mbah ki malah ngopeni sapine wong mata-mata to. Sapi, wedhus. Awale. Heeh. Yo. Lah kan tanah urung dibageke. Tanah Biyen. Oh, awal Ibu ning kene iki berarti urung dikei lahan. Lagi diweki ngene iki tok. Agi dikei omahe to. Lah tapi rong sasi kuwi banjir kan arep apa-apa ora iso. iso. Ngono. Isone ya ming ngene. Arep bali ndelok dompet ora ana duwite. Cara duwe duit mlakune ning ndi parane. Kene ya wis militer to, Kak. Ya ampun. Nah, terus anduk asat, mbah sing terjun, Mbah Kakung, ning nguri omah. Brongkati tunggak, kayu gede-gede sak kene dibrongkati karo mbah. Nah, terus aku melu medun, di liburan ati kan. Ngono. Alhamdulillah rampung, ditumpuk-tumpuk-tumpuk, wis kae untuk garing terus langsung di pakai minyak tanah, langsung digojor, langsung di kayak geni, ya langsung entek, langsung dipaculi karo Mbah Kakung, tanduri lombok. Ya alhamdulillah, aku arep mangkat tran ki IP ku ki nggawani kuwi Kak, bibit lombok. Lah ndelalae nang kene rong sasi. Banjir. Wah, iki cek urip ora ya disemeng ngono kan. Alhamdulillah cek urip, cek nganu gelem tumbuhane cek apik langsung dintek-ntekne kalau. Mbah Kakung. Ngantek 3 tahun ngantek pisang ngantek uwoh, permen ngantek uwoh, iki banjir gede ngantek mati. Tapi ya Ran.
Pas Kan banjir 2 tahun. diwenehi bibit sukun, pelem. Pelem wis wah. Ngono Kak. Itu wong kabeh tapi ndelah iki ya pisang ya wah dadi. Nggih. Tapi terus banjir banjir kabeh mut. Mati? Mati kabeh. Mati kabeh. Kabeh to. Sak sukun, sak Nggih, opo mawone wis iki urip pelem 2 tahun pokoke. iki. Antek wong iki ya suwe to. Berarti awal-awal ki memang susah ya, Bu ya. Rekoso pol paling rekoso. Tenan Kak ngono. Penghidupan. Aja kok enek bantuan ikan asin, sarden kuwi nganu Kak. Arep golek panganan apa meneh. Ngono. Pokoke ya ku mang Pasar ora enek ning kene. ya pasar ki adoh dalane wong mlotrok-mlotrok, ora enek sepeda, ora enek motor lho Kak. Oh, Beda orang gowo, beda piye jajal? Apa ya ora banget nelongsone atine. Untung kuwi enek jatah kuwi ya, Bu ya. Nah, ikan asin ki kok ya alhamdulillah ki kok entuke ki 2 kilo 2 kilo. Engko angger des tanggal iki ikan asin meh entek teko meneh. Piye Kak? Wong yo sing dimasak ya ikan asin kuwi. Angger nganu yo ambek lombok garing ki lho gawan kok njowo mben. Terus tak uplek-uplek ambek kuwi ngono terus sik Kak. Selama Ya selama 1 tahun kuwi. Lebih 1,5 tahun kuwi. heeh. Lho ora nek apa-apa lho Kak, piye arep mlaku ya mlaku ning ndi, mlaku ning pasar ya ora wani. Urung anu. Ngono. Oh iya banget rekosone rekoso kuwi tenan. Pokoke aku ya Allah Gusti, aku ngono ya paring ana kuat, paring ana nganu sehat aku ki ming kuwi tok. Sampai di sini dulu video kita ya guys. Nanti kita lanjut di episode selanjutnya. Tentunya melanjutkan cerita seru tentang kehidupan di kampung ini. See you di episode selanjutnya ya. Apa? Pentol namanya. Apa? Pentol. Pentol. Oh, dari daerah mana nih? Dari daerah Blora. Oh, emasnya dari Blora ya? Kalau yang nggak melihara ya nggak ada ya Pak De ya? Wah, ngapa dia Pak De? Batuk. Kaget.